Pak Biko. Bahasa Inggrisnya kono karo. Mbak Mitur Malai Keri kono karo. Malai Keri. Malai Keri. Lato-lato. Ini. Tuku ciu sak botole penyuk turu ketok. Ya dalah. Kowe lek turu ketok to nyok. Ya kabeh jelas ketok to to. Pring kating moyo lali penyuk ngiling kedawan. Beh, pawiter jenengan. Caca kok kompak kan to. Iki ketara kok dene susu dadi pom. Sajane ora dawa itu wiri. Wonyek. Wiri ireng ya tikus. Wis nenganmu kok ngenyek to. Aku ndengane ro wis diloro gendut no. Oh iya ta. Kaos lampu. Lah iya. Ngerti kaos lampu gak? Jelas no ya. Jelas gak? Jelas no. Kaos lampu ya lato-lato kuwi to. Oke. Dengen yo kok kok iki to. Ini bahasa halusnya ya lato-lato. Kondok to, telur. Wes sak karepe to sing penting. Sing penting bahagia. Ya, bahagia. Hmm. Kono bahagia aku ya bahagia. Tak dongane sing dilaki kabeh sehat wal afiat. Panjang umur. Banyak rezeki. Sing rong rabi ndang rabi. Sing wis rabi nambah ya ora apa-apa. Wis nambah ora apa-apa. Pokoke nek dikepruk boto bojomu. Amin. Amin iki ya ta iki. Sampeyan seneng nambah bojo to? Sejina, ayo ngatasi ya. Aku sih tok ora ngatasi kok. Pak no loro ae munggah-munggah kok. Sampeyan kok sejina. Mae penyokno bae. Dipagak-pagak gempal e wong lek arene ning tol ceblok ning tol ndi mung tol ngawi apa ndi wong. Jadi cara aku tau kan iki kabeh ngeven padas gempal. Cara aku dadi kowe ndang belai yang mburi salin. Eh to? Ngono. Ngono. Yo. Oke. Mau tak teluki ya padas gempal. Lek padas gempal ngolek wong-wong wis mari padas gempal jaluk madhe kopo ku yo mayu mu ndang yang mburi. Oke. Padhe kabel ya. Yo. Bo kabel. Cepat teluki. Ya ndang. Nang cepet celon. Sik. Wah. Sik. Bol nang bol. Sing otok. Sik menengo kok madhe kabul sik biasa ning jeding ngono kae lho. Dadi lho kok ngenteni 2 menit. He? Kabul ketulan. Aku bukan salen gak? Salen. Salen dasaran ya. Kak. Gak usah ngene ae. Dasaran. Padumu seneng nyawang geger ku emoh. Sekarang. Heh, piti-piti ah. Ya wes, aku lek ngono tak ganti klambi, baju tidur ya Mas ya. Ngoben siap ngono lek jak piti-pitian. Kok seneng nang cacai piye to jane. Rene ya wes MC kok meneng ae to. Aku mikir aku. Aku mikir bayangane tok lho. Lek soi ra betah makane yang mburi ya. Yang mburi aku. Ora betah soalnya nyawang lagi ngene iki. Padahal aku lurus ke depan aja. Wong kabel, soi mesti jane kabel pengen ngoprek nih jane. Oh iya. Eh, ayo Pak Kabel nang metua. Eh, Pak aku jek. Pak, mau jane jeding ta? Ya jane mburi iki men Pak Kabel. Sik, Dok, aku jek kebelet nguyuh lho. Caca nepe. Aku ngentot. Patra jek ngono karo Dode pada gempal lo patrang lo. Ya ini ngene basa le yo ngono. Sopo golek aku? Iya lho iki. Lah kelo kelo dode pada gempal metu lo. Ini metu soalnya kadokku kerek kental kono mong lo. Heeh. Iya bener. Wah iya aja. Eh, kok kene kok nginceng? Sok yo ngono. Iya to. Nginceng mak dhe kabul. Gak suka aku. Kene yo ngincengan bae. Padha ngicek kabeh. Makane siap tisu. Iku lek Made kabel rene mbok wae apa? Kok sawer opo ora? Koyo mahu pinter we. Iya. 1000 iki lek nyang. Bos nyawer. Oh seneng lho we. Jaluk sandingmu lho. Tadi ada juga tulisan di sana Mbak Mintol. Ponorogo bagian Cidro hashtag. Di to Mas kok ayo diubahne tulisane mau ndi? Angel-angel nulis. Ponorogo bagian Cidro hashtag Mintol. Cidro. Iya bagian Cidro. Persis aku Mas, aku dino iki Cidro. Karena sarene aku ngibur Caca tak los nih. Oh gitu. Cidrone karena apa iki bengi iki? Cidrone iki karena eh kabel suwe ra mlebu suwe ra mlebu gare male Cidro. Gol bentuk gol.
kabeh. Sik tonyok jantok jarene kok. Sik nguyuh tenan kok terus. Wah, aja suwi-suwi lho. Iki nem bayar larang kok suwi to. Sik tak injeng sik. Ya injeng dhisik. Mari-mari kancane Lumadi. Gembudi madhe kabul bae. Kan apa teh ireng jeng penyok. Rodok kuning. Rodok pesik iki. Iya rodok pesik iki. Kowe kabul tak cepet to. Pas dipluwocot paling. Ndang nebul. Oh, sik tenyok beh kan mau bakal celak celuk. Madhe kabul bakal isik nang buri lato-lato. Aja dolan lato-lato madhe. Madhe kabul bar iki metu jek masang Masa apa? Masa apa? Heh? Ojo banter-banter mas, ojo banter-banter. Dikiannya lah muni ya. Oke. Masih bersama Brewok Audio. Icaro ngenteni Mak Dek Kabul, Dewi dijian sih deh. Kamu dijian-dijian aja sambil menyambut Mak Dek Kabul keluar ya? Engkau lah dijiannya muni. Mati kabul metu. Kok gemblangen waktu. Wah, lek metu yo. Eh, tenan. Mbok tuh gonane kene sik. Ya. Tak metu sik. Ayo. Mau kan request DJ Gedang Kluto. Sopo golek aku? Eh, Made. Made. Sopo golek aku? Sampeyan bar nyapa kok ngambimu modho-modho gak mbok lebokne. Oh, timu sampeyan keblok ning mburi. Lah kuwi sik teles iki. Ngarepmu sik teles lho. Teles ana wong cewek iya no. Teles. Pak, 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 sing nyeluk sampe ini kayaan lho, Pak Dewi. Bayu, lagi wong apa wong? Gigi, bayu. Wes, wes seneng ya wong Pak Dekabul? Wes, saiki pengen nyeluk pedas gempa apa gak? Ayo, tengah beri. Pengen peni. Eh, uang ini kayak beri ceblok kok, neng taro kan ngomong lah. Wes, kita dijian bersama. Wes dijian saya kok baru ini pindah lagi. Biye biye biye. Ini lagi ganti edit sebentar dulu biye. Edit sebentar. Nyak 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 nyak. Lagi edit sebentar jelasnya digantung nih buat power kita. Iya, so nyak nyak nyak. Saya mak dia lebo, lo tau mak dia sih kok biasa. Aja biasanya aku metu, apa tuh lebo? Orang nih. Gelak gelak gelak. Betul, aja betul. Wah, langsung piye-piye Pak Dek. Ambune amis. Amis. Ora kok ubah to Pak Dek ngono ke Pak Dek. Yo mung iki aku mung iku plese barang wis celak ngono susu. Sampai we mung ngrasa sarapan ngene. Jelas sih rasa sarapan ku to. Tapi kan wis sarapan pada gempa kok. Wis, ora kare dhek kene iki jeding iki mang.
Wow, luar biasa sekali. Masih bersama di kabel. Pade, cuma mau topimu hilang nanti. Topiku ceblokannya jeding. Nggak kiri main rondo. Masa terus bukan gawe. Nah, kiri main rondo gue mau. Kiri ini omanya Mbak Laura. Oh, Mbak Laura. Gue aja pilih ini gue tetul kalau aku kan. Trauma aku yang karena Laura. Iya, biar rasanya mau enak kalau karena Laura. Podolato nih. Masa? Pedung-pedungan. Tapi kan enak kan nyok. Pernah daripada renek oke okay. Engkol jadi iya oke okay. Lagi-lagi ayo saya ingin nyeluk Made pada si Made sampai nyeluk siapa ya sih tak ta injeng sih siapa gendul ya Edi segendul ya Edi segendul dicencang neng dhuwur terus nyak ya kan DJ nya apa Mas Bro DJ nya selanjutnya gedang dok. Ya, di siap nemet, di gedang lutut sik. Karo ngenteni Makde padas gempal. Jengkar saking sasono. Ayo Makde. Piye. Lho, DJ Tanti. Ayo Pak Mido. Goyang gedang lutut. Batas.